Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lare-lare kelas kalih. Alhamdulillah kepanggih malih kalian Miss Rini wonten ing wucalan kebudayaan Jawa. Nggih, lare-lare kala wingi pertemuan kaping 14 lare-lare sampun sinau materi ukara kabar. Nah, wingi wonten ukara pitakonan, lajeng ukara perintah dawuhi, lajeng ukara kabar. Menika sampun serampung, sak menika mlebet materi enggal saking Miss Rini praktek. Nggih, praktek inggih menika seni tari. Nah, kudunipun praktek menawi mboten wonten corona, sak menika materinipun nari kalian Miss Rini. Namung amargi menika taksih corona virus COVID-19 dereng ical lare-lare dereng wonten tatap muka kelas saengga wonten ing pertemuan praktek seni tari Miss Rini badhe caos gerak dasar tangan nggih trap tangan lan trap sikil utawa trap kaki menika nggih. Menika saking Miss Rini inggih menika seni tari kelas kalih badhe sinau trap tangan lan trap sikil wektu nari. Jadi posisi tangan lan sikil wektu nari menika kados pundi? Nggih, menika wonten sedasa gangsal trap tangan, gangsal trap sikil. Menika ingkang sepisan trap tangan menika wonten ngiting. Nah, ngiting menika kados pundi Miss Rini? Ngiting menika posisi tangan nggih. Menika ibu jari nempel kalian jari tengah. Nah, menika ngiting nggih kados gambar. Menika nggih. Ibu jari nempel wonten ing jari tengah. Nggih, lajeng nomor kalih ngerayung. Nah, menika ngerayung. Ngerayung menika posisinipun gantos menika nggih. Nah, menika jempol ibu jari menika ndelik. Nah, sembunyi. Nah, menika ngerayung jari-jarinipun lurus ke atas. Nggih, menika ngerayung nawi tangan-tangan ugi sami menika ngerayung, tangan kiwa ugi sami ngerayung. Menika nggih kados angka papat namung rapet nggih mboten pareng mengaten nggih kedah rapet menika jempolin ndelik ibu jari sembunyi menika ngerayung. Lajeng menika wonten nyempurit. Nah, nyempurit menika ibu jari nempel wonten ing jari tengah lajeng jari telunjuk wonten ing atasipun ibu jari. Nah, menika niko nggih. Niko menawi durung jelas, niko sami iki jari tengah terus tempelke. Nah, menika nyempurit, nggih. Sami. Tangan tengen nyempurit, tangan kiwa nyempurit menika. Nggih, menika nyempurit menika ora disusah nggih, ping tekuni. Nah, menika baleni mleh nggih nyempurit. Ibu jari nempel jari tengah, lajeng jari telunjuk wonten ing dhuwuripun jempol nggih. Nah, menika lajeng pun perhalus. Jadi mboten cepaprah ngaten nggih, dadi perhalus. Nggih, menika nyempurit sami nggih. Jari tengah. Nah, menika nyempurit. Nggih sami. Menika nyempurit. Lajeng ngepel. Ngepel menika kados gegem. Nggih, kados gegem menika ngepel. Nggih, sami kados gegem ngepel, nggih, sami. Menika ingkang tengen ingkang kiwa bisa ngepel. Ya, menika ngepel. Lajeng tasih trap tangan menika wonten sembahan. Sembahan menika kedua jari menyatu. Nah, kados ngaten, sembahan menika ditempelaken wonten ing irung. Nah, menika saged wonten irung, wonten dada mengaten ugi saged. Nggih, sami mawon. Ngaten ugi saged, ngaten ugi saged. Nah, menika sembahan.
Nggih. Nah, lajeng wonten trap sikil. Trap sikil utawa bentukipun sikil kados pundi? Wonten jengkeng, nggih, wonten jengkeng. Menika jengkeng menika sukunipun. Nah, kados gambar menika jengkeng sukunipun dilenggahi setunggal, ingkang setunggal menika, nggih. Nah, dengkule menyentuh lantai yang satu. Yang satunya diangkat seperti ini. Nggih, menika jengkeng. Lajeng lungguh sila. Nek lungguh sila menika biasa lungguh sila, lajeng astanipun utawa tanganipun nempel wonten ing dengkul biasa, nggih. Nggih. Lajeng wonten sila ngapurancang. Menawi sila ngapurancang menika lungguh sila, namung ingkang bedakaken tangane utawa jari-jarine mlebet, nggih. Nah, jempol karo jempol dadi siji, ngeten. Lajeng ditrapke ana ing dhuwur suku utawa sikil, nggih. Nah, menika tanganipun ngaten menika. Nah, menika posisinipun ngaten menika. Mlebet jari-jarinipun jempol karo jempol. Lajeng menika bentukipun ngaten menika, nggih. Menika lajeng ditrapke wonten ing dhuwur suku menika. Nggih. Menika lungguh sila biasa astanipun menawi ngapurancang boyo mangap nemplek wonten ing suku lajeng jengkeng menika setunggal kaki kagem tumpuan dengkulipun nempel wonten ing lantai lajeng ingkang setunggal pun angkat. Lajeng terakhir menika wonten timpuh. Timpuh menika duduk. Duduk biasa lenggah ngaten nggih kados gambar menika. Sukunipun kekalihipun pun lenggai, lajeng astanipun nempel wonten ing pupu, nggih, utawi dengkul menika pupu, nggih, menika timpuh, lenggah timpuh, awake kudu ndegek, mboten pareng mentelung, nggih, ndegek, menika posisi badan kudu tegak lurus, nggih, lajeng ingkang terakhir ulat-ulat menika bukan ulat yang jalan menika ulat-ulat bukan ya nggih ulat-ulat menika melihat dari jarak jauh nggih menika pun artosaken ulat-ulat posisi tanganipun nah menika nah di depan mata atau di pas dahi menika jika melihat dari jarak jauh biasanipun kurang jelas tapi ini nah melihat namanya ulat-ulat tanganipun yang satu nah ngatur menika menika saged ngandhap iki saged menika ulat kados gambar menika ingkang baku menika tanganipun ingkang tengen nah ingkang kiwa menika saged atas saged bawah nggih kondisional nggih nah menika ulat melihat jarak jauh kados gambar menika nggih ulat jempole nyelekenting munggah. Dadi mboten mingkup, nggih, jempole munggah menika, nggih, ulat-ulat melihat dari jarak jauh. Nggih, pun baleni malih menapa trap tangan lan trap sikil wektu nari, nggih, menika trap tangan lan trap sikil setunggal wonten ngitring, lajeng wonten ngrayung, lajeng wonten nyempurit, lajeng wonten ngepel. Wonten sembahan nggih lajeng trap sikil wonten lungguh sila bedanipun kalih sila ngapurancang bedanipun wonten ing bentuk tanganipun menawi lungguh sila namung biasa pun trapaken wonten ing dengkul menawi sila ngapurancang damel bentuk boyo mangap dipun trapaken wonten ing suku utawa sikil. Lajeng jengkeng menika nggih jengkeng lajeng timpuh terakhir ulat melihat jarak jauh nah menika wau saking Misrini seni tari trap tangan trap sikil jadi bentuk dasar menari nggih menika wau sampun dijelasaken
lare-lare mangkeh ugi wonten tugas nggih, tugasipun sami kalian minggu kemarin nggih ukara kabar gunting tempel stiker nggih, sami menika mangkeh sesuai kolom katerangan pun gunting pun tempel pundi ingkang ngiting pundi ingkang timpuh pundi ingkang ulat-ulat lan sak piturute. Nah, ten saking Misrini yang menawi mangkeh ugi dereng paham video saking Misrini saged pun puter ulang malih supados lari-lari saged tambah jelas. Nah, ten nggih saking Misrini cekap lari-lari sugeng sinau sugeng ayahe tugas. Salam kagem bapak lan ibu wonten griya. Salam sehat ugi kagem sayanipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.